Wah, apik butone getruk lho kan. Hah? Buton letak kowe piye? Hah? Aku gelem dikletak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Enggak. Ya kan aku dadi tekan kono, mergane mbok unekke. Sakit. Kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung ikiku langsung dono-dono. Ayo dasare mesummu. aku nanggon apa jenenge channelmu do dibuli lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh dasare dalang yang mecicil lho. Oh ya men. Kalo komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf, rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok jan. Sampean iki nyengitke ning nagi. Lah, lho, ora tegese ning ngundang iki lho. Sik, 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 sik. Just more
mami kok dilajengaken semangat nduk. Oh iya. Hooh, bot-bote ditunggoki karo Siwayanti. Wah. Sumpah semangat. Pindah haluan iki dumeh. RT. Dumeh lek Alpan ora melu njur kuwi sing ngene. Iya. Ora ngelingi nek ditunggoni sing wedok. Ya ora apa-apa. Bebas wong lek bebas. Eh bebas. Iya. Sapa sing kon nyalirani? Iki sing ana anu kedua, sesi kedua. Iya. Sapa sing kon anu? Ya sik pira suarane? Ya. Ana saka Pak Pardi tekan Pak Parjo iki kabeh men. Kabeh men anu entuk sak pupuh sak pupuh. Oh iya. Ya Pak Pardi. Wes bejane oper ya men kabeh kumanen kaya nduk ya men kabeh iso ngedhep mic. Oh ya dadi ora mung ibu-ibu tok sing ngedhep mic, piyang tiyang kakung ki ya ngedhep mic. Ayo Pak Jadi ojo gawe wira yo. Oh,
Suara nenek sing ora uman siji men kowe arep tak kon bawa. Oh iya. Mboten mengko nek gara-gara diserahke. Men bawa sak gara-gara men dibawani kono kabeh. Oh iya iya. Iman aku kuwi jahat kok. Men marem. Iya, heeh. Pun kula kon ora masalah. Ya nduk, apa mak. Iki bengi iki awake dhewe menjalankan kewajiban, ya. Mengiki ditimbali ana ngersane daleme bapak sajimen dalasan keluarga ya ana ing alamate. Alamate ya kuwi Seropan 3 RT 7 Muntuk Ndlingo Bantul ngono. Dengan adicara dalam rangka nggih menika tasyakuran pernikahan utawi sepasar pernikahan. Oh ya sepasaran. Ngono leme ngunduh mantu ora ngono. Heeh, Nduk. Ya. Panjenenganipun inggih menika temanten kakung daripun Mas Anton Sungkowo sarjana ekonomi, ya putra saking Bapak Sajimin dalasan Ibu Semyati almarhumah, ya. Saking Seropan 3 RT 7 Muntuk Ndringo Bantul, ya. Kalian Mbak Nita Noviana putri saking Bapak Dalhari dalasan Ibu Purwanti Tanjung RT 1 Temuah Ndringo Bantul. Oh, jebule cerak. Ya isih sak kapane won, isih sak kecamatan ya ngono. Isih sak kabupaten ya. Motivasiku nggo kanca-kanca iki nek iso sok golek sing ngono wae. Cerak-cerak kuwi wae. Nek cara aku kok men sing adoh-adoh ae ora. Ya wong iki penemune dhewe-dhewe ya. Nek sing adoh karepe nek iring-iring kuwi karo piknik karo healing ya ngono. Dasare iso pirang-pirang dina biasane ngono kuwi ora ngono. Ya ingkang sampun kelampanan nggenipun daup akad nikah wonten ing dinten Sabtu. Dinten apa? Dinten Sabtu ya karang sasar susur lambene ya. Tanggal 5 bulan 11 2022 pukul 9 WIB wonten ing Tanjung RT 1 Temuh Ndringo Bantul. Wah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih, nderek mangayu bagya awet sampun daup janipun Mas Anton Sungkowo kalian Mbak Nita Noviana. Nderek memuji ndedonga mugi-mugi temanten kakung kalian putri ya anggenipun sampun mangun bale wisma daup palakrama mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya nduk amin. Lan ora ana ganggu gawe apa-apa sing disuwun ngono ya sentosa ya amin. Sehat bagas waras ya saklawase ya tekan puputing yuswa rukun ya dadi siji manunggal ya yo. Aja mung tekan kaken-kaken inen-inen tok ya. Neng tekan puputing yuswa besok tekan ning pati tresna ora bakal ilang nek ngono kuwi carane. Oh ya ngono. Ora yak-yak pul. Ngandani kok dirungokke kowe kuwi nane ora. Ana wong gambleh ning ngarep kuwi dirungokke ora kok yak-yak yak-yak. Iya, sak geleme dhewe, sak geleme dhewe kok jan kowe. Iya, ning ya arep ngene iki kene iki ya grunggo gugul sekan nduk. Ya. Ora ana keseriusan nek kaya aku ngece Mas Kimpul ngono kuwi tak paido ngono kuwi ya ora masalah. Ya gur nek nang panggung mengko medun-medun ya. Ihsan saya ece-ecenan. Ora ya biasa ngono lho. Ya, nyen dasare nek Mas Kimpul kuwi karo pakne mara tuwa kuwi ora rukun. Sopo? Ayo harus ngendang kuwi ra ora. Oh. Ece-ecenan terus. Dumeh ndek bakalan gayor mau niwe le ngece entek-entek. Monggo sejan-jane Mas Kimpul iku ora kok ngece sik ngendang ki ora. Lah ngece sing ngenei kayu.
sing di kayu maune sapa ngono sing dieceki sing menai kayu kuwi ora kok sing di bakalan gayor kuwi ora ngono ora ngono yo sapa sing di kayu Pak Jati kuwi sing maringi bakalan maune ora Pak Jati muti nampa dening Pak Sulis ayo diece karo kimpul ayo wis adine ra trima dikirimi jangkrik wetenge dileboni radio setelke wayang adine sapa ya kuwi iya nggih matur sembah nuwun awet sedaya menika sampun kelampahan ya matur sembah nuwun ugi sedaya rawipun sesepuh-sesepuh apa sesepuh apa Bapa Lurah rawuh, ya Bapa Kapolsek rawuh. Wes pokoke sedaya kemawon mboten saged kula biji setunggal. Matur sembah nuwun. Pargian wonten ing dalu punika luar biasa. Oh ya, heeh. Rame nduk, ya rame. Heeh. Apa sing anyar? Oh ya, katone anyar. Ya jati. Jati asli iki. Jati. Asli. Areng apa kowe? Iya. Jadi iya. Heeh, ana bintang tamune nduk, ora usah suwe-suwe. Ora nepangke sinden. Oh ya wis suwe. Awake dhewe ki ra ngenalke para sinden, para waranggana. Oh ya ngono. Heeh, ki sinden ki unik-unik. Unik-unik sebabe. Ya wis ngono kae. Delok dhewe. Heeh. Seking sisih wetan nek mboten karo kiwa kono kae nek marepe rono. Ya, wonten menika wonten Bu Liliawati saking Ngelebak. Katongan tangga kula. Oh ya, heeh, ingkang bidalem wonten ing Prambanan. Oh ngono, heeh. Tengenipun wonten Bu Sutarni ugi saking Ngelebak. Oh, heeh. Tangga dhewe. Oh ya, sak kelurahan. Oh ya, beda pedukuan. Ya tur beda omah. Ya nek sak omah ra ya ora. Aja ngasih, aja ngasih ngono kuwi. Es aku ngono kuwi rasa. Men sing wis-wis wae ya. Aja. Heeh. Sing tengenipun wonten Ibu Tia saking Ngawen Randusari Watu Sigar. Oh, garwanipun ingkang ngasta drum menika kula. Bojone drummer ya mulai ya. Orang Pak Wariso ki ya dalang ya. Ki Wariso gleng. Gleng. Ki Wariso gleng ya Ki Wariso Adi Sukoco. Kok Ki Wariso gleng. Sak geleme dhewe nggih. Tengenipun Bu Tia menika wonten Mbak Saraswati. Wo, iki wis warga kene wis ora asing. Ya tangga dhewe. Ngaten menika ya kilen menika dalemipun ora ya. Heeh. Menika garwanipun ingkang senes. Aja garwane sing ngomong sing gender kuwi. Garwanipun ingkang dalu menika mancai kula Mas Nanang menika ugi dalang. Oh. Lajeng wonten Mbak Niken Sia saking Semen. Ya. Menika garwanipun bojone. Oh iya. Lajeng wonten tengenipun Mbak Niken menika wonten Mbak Marwiyanti saking Panggang. Oh. Menika garwanipun boten mangkat dalu menika. Ora mangkat kok sebutke. Ayo men. Mbok menawa ya mirsani streamen. Ya. Terus ana Mbak Anggi menika garwanipun ingkang gender. Ya. Terus ana Dik Dewi Mega Prastiwi menika garwanipun sapa tebakan dhewe. Aja. Wis ora usah suwe-suwe. Selak duting seruwet ora karo-karuan. Iya. Iki ana bintang tamune sapa? Kabare Mbah Waluyo ning ndi? Aku mau ning transit ke Petro Mbah Waluyo karo Mbok Suhin mbok menawa ya kuwi. Oh iya. Dene ana kancane meneh ya ya. Iya. Disepoti serepeke mawon Mas, bengi iki klasikan ora serampat-serampat ndak. Oh, gedusur Mbah Waluyo mesake wong tuwa. Aja ngono. Weh, aku ki memaklumi nul kuwi tegese iki. Ya, engko Mas. Tutuk. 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 Tutuk.
sedaya ketemu meneh. Sopo? Kowe sing nglambene kaya gedhang kowe. Ora ngono gitu ya. Eh ya malah seneng aku nek amben mayang kepethuk ya amben bengi kepethuk. Iya. Wilujeng dalu Mbah, wilujeng dalu bocange. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng. Nggih. Aku wilujeng nek kula nek niki sugeng nggih. Sik endi sik sugeng sik endi? Nek Kyai Kakung iki wilujeng, nek Kyai Putri sugeng Mbak Yu. Heeh. Kenapa sugeng, Mbak? Wilujeng, nggih, wilujeng. Sing sugeng iki po iki? Loro-lorone sugeng. Sing kae sing. Apa sugeng artinya artine iki padha lho. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng ngene. Lah ya melane aku nek gedang ra usah omongen meneng wae. Lah ning ra sampean sugeng ta wong iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok an muni sugeng rawuhipun ora mung sugeng tok. Sugeng rawuhipun lha nanti. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk anggere nganggo sugeng kuwi, Pak. Nganggo pipa ledeng. Weh. Eh. Kowe tembung sugeng diadhartekke liya. Sugeng ki slamet. Lah iya no lho. Boleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku aneh. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Aja salah persepsi kaya. Ya ora. Sopo sing salah skripsi? Salah crispy. Nggih. Matur nuwun iki kalih anak kula angkat yen iki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono iki? Nah iki yo. Tegese anak angkat iki padha karo anak pungut padu pakne. Anak. Ya anak pupon. Pupon iki dipupu. Nggih. Anak-anak pupon nganggo hadiah. Nek kupon aku hadi. Nek kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon iki le ngepek. Ya anak pupon ngerti bar wi kok anak pupu iki maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Katono mosok ya pupu tok. Eh kuwi ana dhuwit tiba mbok dipupu iki dijupuk. Oh, dadi iki piye ya mong nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane ning wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak pep karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya ning kok ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrihmu apa? Ya sing mijiran wisan kok le mu anak. Ojo sik ngono iki. Karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah ya aku ya jengkel tau masa usah mudan kok guru indah-indik terus lawangnya Tatin ki ngopo konek kemulai ngelengkap masuk angin. Elah orak ngelengkap apa ngelengkap ngomong ngongkon aku weh iso kok malah indah-indik anggarannya gluduk melayu neng kamar. Nah ya terus aku duwe terus jurit aku terus anu sih bubuk tak plek-plek terus rapopo aku apa aneh Tatin kira-kira segede apa nih? Apa nih di plek-plek? Ya bokong mau sok ndas terus adem no oh pak lekepi apa di kemuli aku yang ada karmu jalo tiga pak ke? Aku ya mau nih tiga ke bapak no ora karmu ngisore tak enak yang anglong no gini rana padahal ke sape hantah gundul suatu semuanya lemangan yang ngerkoso iya gandeng kali anak kulo kali bojo kulo sowan pawe ngestoke dawuh panjenengane Pak Sajime. Sajime. Wah. Juragan mebel omah apik tenan. Wis kaya ngono, Mbah. Mbah. Kursi mebel sing enten wetan nika lho. Lha nggih. Mau iku manggi kulo, Mas. Niki mengke nek bibar wayangan niki kula aturi beto sedaya. Kalau PN kabeh. Sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajimin iki pilih kasih. Lek kok pilih kasih piye? Lah mau ngundang aku iki, dhewe Pak Di. Iki engko gawe nang dinglek cilik ya lho iki engko. Ora. Omah ya ngendika. Entuk kok gawane ya anggere kok sunggi antaran saka kene tekan playen gelem po. Lha kuwi cekak ase meng ngarep bunuh wong nek ngono. Ya iso le nyunggi saka kene ning le nyunggi arep numpak kol to mak. Ha ya pinter yo yenan. Nek ya tetep cengeng nyunggi numpak kol. Ya cangkolo diseleh ke masa numpak kol kok ngene kok nunggu sedipan ya aneh kalau jalannya angel inje derek mangayu bahagia pak nih dalu meniko ngawontenakan tasyakuran angini pun sampun keparang dapakan putra ini pun inje kiyono ulem rikolo tanggal gangsal kepengker iya tanggal gangsal kepengker
malah gue tepat-tepat. Eh, ini kan moco malah di gue kipasan. Lah gue ngerti tuh anak aku kemudian yang diajari nulis, lah diajari moco, nyata. Mau dikon moco, gigi. Apa iki ngunduh mantu. Iya nggih. Oh, tak kira ngunduh susuh manuk. Eh, ayo kuwi sak ya sak kene. Lah ya ngunduh susuh manuk iki yo. Iki do bahasa apa to kok aku radong to? Dadak takon sama aku radong e. Oh, yo cerdas sithik kok. Lah wis ngono kok ya. Ngunduh mantu Mas Anton lan Mbak Nita. Sampun napa Bu jenenge? Daud. Rikala tanggal Kangsa. Ngawur. Sing maca wong loro nang sing ngerti guru siji lho jane iki. Lah aku ora kacamata pancen ra tekan kok. Nggih. Ijabe iki apa tanggal 5 to nok? Tanggal 5. Ijin menika lho Bu. Nggih akad nikah Sabtu. Tanggal 5 bulan November 2022 pukul 9 Derek Mangayu Bagyo mugi-mugi putra ingkang dipun supetaken ya ora kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nek ndongake apik ra elok-elok lakone dhewe ora apik. Lah ngono kok ra sakinah ki ra mergo ya sampean to. Ah lah ya kowe kuwi sing ora tau sapa omah dadine ya repot. Ora sapa omah kok ra ya aku ki golek butuh. Aku ki le mopo anak iki mergo karo kowe ki ya ora anak-anak blas. Lah piye? Gabuk. Lah kepiye? Aku ki jaga malam. Heeh. Mulih jam 6 esuk. Aku bakul-bakul pitik, mangkat jam 4 esuk. Ndak men slirian terus ketemu ya. Lah niate ngrabene iki ngopo? Kapan ketemune? Nah ya kapan ketemune? Mosok iso diremot ya ora iso. Mosok kalah karo pitik, pitike metu saka petarangan langsung ketemu babon kok. Oh iya ya. Ane jenengan lah carane sampean kurang cara. Aku nek kelingi pitik ya pitik metu saka pranjon ya lanang wedok ya. Kudu ngusuk wedok dhisik sing lanang nguyok tuku. Peti kring ora ana apa-apa. Lah kok ora gelem nganggo cara kaya penjajal nek aku yo duwe pitik piye? Wah ning penak dadi sabun lah nek pitik iki dibelah lho. Mulai. Anek sabun. Nek sabun bayangno. Ngapa? Anek toko dituku wong ayu kae terus dikempit. Entul. Tekan omah, tekan kamar mandi diudani. Heeh. Aja diudani to. Diudani. Lah ya pedhoe diudani ngono sih. Dibuka. Nah, terus deleke nggon wadah sabun pek terus sing wong ayu kuwi muncul klambi. Saru iki saru. Seneng no dan sabun. Seneng apa wong meng sabun ya meneng wae kok le maneh. Terus dicekel cek terus siram bir terus nggo sabun kusuk. Ngerai. Aku ya meng meneng wae wong meng sabun to. Terus lah kok saya medun grenjel. Ngono ki aku ya ngimut cicil meneng wae aku. Piye, Pak? Kurang ajar ku saya medun meneng kusuk. Aku ya meng meneng wae bareng saya kurang ajar sing ajur. Buri usuk. Lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku ya mencorot cilaka meneh nyemplung kloset. Enak no Pak? Enak apa? Wis ora enak wis pokoke. Nang kono ya meneng wae. Meneng wae lah wong sabun. Apa ngono ki ngono. Sabun. Ora penak dadi apa-apa utrane sing kepenak iki dadi apa juragan mebel. Heeh. Oh lah iya, kaya Pak Sajimin. Kaya Pak Sajimin. Pak Jangan Pak Sajimin. Heeh. Wah, tenan perlu apa wae ono. Soto lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Kok gawe sogo untu lho. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus to. Ale nyogo nganggo blender iso to, Mbak? Wah, lah ya modar lho mulane. Pokoke nek butuh kan ndi lho mebel iki tekan Jambi nggih wis pokoke Surabaya terus daerah Metan wis sak Indonesia iki kejajah iki mebel kene iki iso mlaku dhewe asik iso ya pas sing pesen iki lho tekan Bali nang Bali ana lho sing ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho opo mosok sabunmu cukup wis sabun wis. Oke pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo saran juga aku. Ya, kok sik urung diwaca pamundutane kok ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dah. Wilujeng dalu. Nyuwun gendhing gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi. Sawer transfer 200.000. Men ora aku manan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten kalenganmu. Katur dumateng Mas Dah sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Laki di Pekanbaru nyuwun sesideman duit Mas Dah kalian Dega wojo sawer 200 meneh transfer. Transfer mawon. Ayo rasah meri to sampe. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing ndo njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan kene ya latihan dadi pinter kabeh. latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Ya ra apa-apa. Ra apa-apa arek piye wis kebanyut. Kebanyut. Kurang cewek kok. Ah jaman saiki rak wis modern to, Mbah? Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. Ha iya. Ceklik-ceklik ngono. Ah sampean ngendika wae nggih. Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih. Mung karek teknologi niku mawon, Mas. Ora. Nganggo remote. Masa di WA wae dadi. Rabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine ra ya wis ora produktif. Arep kepiye nek wong lanang ki barate wineh ya. Mengkari lemahe. Ngono ta. Arep kok tundak kok wedok nek ngono kuwi. Arep gabae apik ki nek kena nggon telatar ya gur garing. Lah. Sembrono. Nggon aku ki barate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. Iya nang pamundutan mele. Kuwi ana pamundutan loh. Niki pamundutane dawa tenan iki. Oh, dawa. Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Wis sing kon ngado ka. Ayo Mbak Mega. Sepati lek. Sepati lek yo. Lalalan. Saya hilang terke. Jenenge fit out. Iki gamelan disul tok saya tuh. Iki terke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang. Nek mupu anak iki padha sak mega iki ora ngerti. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone telung dina ora ketok kuru kok. Ayo nduk kayu. Iya, nggih. Mitu waca layange. Sapa sik? Ya, oh ya, salam sik. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Mas Dah. Ngrung bali suarane. Eh, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Nah. Ora ya. Iki wong tuwa-tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ya ora. Nggih, wilujeng dalu, Dik. Iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi aku sing maca ora apik. Ah, iki sing saka sing ombo iki sike. Iki kudu diwaca kabeh. Oh iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ra iso. Ora ana tulisane ya diwaca iki ya karang ngopo. Sapa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Ya. Lampung 1 November 2022. Undang-undang iki. Wes langsung ganggu. Mas Dah Yusuf dalang kondang tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum salam ya. Kenal kula Ibu Suwarni dari Lampung, penggemar berat Dik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf tidak bosan, malah selalu memulai lagi. Apalagi kalau lagi limbuan terus yang jumeneng Dik Mega Prastiri. Seneng kowe ta. Tambah mantap dan regeng. Nggih. Suara Dik Mega memang bagus. Nanti lebih serak. Lembut adem di hati dan bisa Kadang boten. Mengikuti situasi Dik Mega anak cantik. Lulus. Oh nyatane ora meng aku sing ngalem wong liyane ya ngalem. Iya. Jarekmu gede.
Ngalem nih. Ayo terus ke. Ayo terus ke. Demika anak cantik, luwes, cerdas dan pinter. Oh. Menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter apa? Tak kira pinter sekolah. Terus semoga ya. Kalian berdua langgeng sampai Bu Bu. Bu. Ora apa-apa kuwi dong apik. Ora apa-apa. Di oh ya, semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Wah. Karena kalian memang sudah cocok serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Ayo nek cocok ya dituku. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki sajake rada rekayasa to, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa, rekayasa ya men pokoke usaha ngono kuwi wis. Salah. Apa nek aku ya telaten rekayasa koyo ngene iki ya. Ndak malah dadi padu kayak wis. Nambah nyor lagu Setia Tuhu kalian okay. Pepeling yang okay. Jumeneng Nduk Mega cantik. Okay. Waduh. Wah, salting iki. Kanggo kekok barang. Samere ana ora? Jika nanti Dek Yusuf tayang tanggal 4 saya tunggu sampai 100.000. Oh, lah tanggal 4. Kuat banget tulisane. Iya. Lah nek aku ora iso maca lah ngobrol-ngobrol terus. Lah nek tulisan ki ngobrol-ngobrol. Ya iki ana pamundutan Setia Tuhu ta. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Ah, monggo. Awake dhewe. Aku lenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men sopane wong lembak men pas kono ora iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku kenal. Aku kene. Awas, kok nek nglingguhi panganan, Pak nih. Nek gur nglingguhi panganan apa-apa nek nglingguhi aku wah. Ngapa nek nglingguhi aku wah? Peletras. Nyos, nyos, nyos. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jumeneng. Kalian jenengan, Nduk, Dayu. Wah, aku gumun, Nduk. Ngapa? Wong semono kok le ngate griyeng. Griyeng iki piye? Hah? Ending. Bali kok arek griyeng. Omong sawu. Lah iya kuat-kuat nek aku gumun nek jenengan. Ngopo iki gedang goreng kon ngopo? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sopo sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa mikir? Aku ora doyan sampean. Secara anune kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kae ora suwe kedaluwar apane expired. Lah iki lagi wae mentas kok wajan e padak iki. Ora. Cek panas mong. Mentas kok wajan ki ya iki. Ha nek iki gosong cilik gak iso. Ayo. Ayo cilik iki malah apa dayane iki ora terlalu. Ya wis karo Mega wae aku rasa. Lah ya sampean iki kudu ngewangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa? Nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho. Iki gandeng sing ngersake iki ngersake. Dadi wis kudu sampean ora. Bajangan ora. Yo. Njaluk apa tak suruti waton ora njaluk sandang pangan. Njaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Lho nganti kukur-kukur lenyo teng judek sanga. Iya, Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lah. Oke. Okay. Rentat, rentat, tansa, raruntunga. Mirip to suarane Cik Mega le suarane sampean. Ora jauh.
Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean apa? Ora ngapa-ngapa. Yo nek wong lagi sayang yo, trek kucing sebagai coklat. Jangan. Rasa coklat ya. Ora. Heeh. Sisan wae tak blakane ngapa tutup-tutupi ra perlu tutup. Lempar-lempir. Urip ku sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gender karo. Ha wis. Yo. Ing sarene mbok dibawani dhewe wae. Agak kene iki gur nontone kok. Nyontoni opo? Ya gur, ya mbange men ora kosong. Bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ya wis kok ngono ya. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atuh cakete ati dalang. Wala dalang lu tetap pites tenan iki. Ya pitesennya. Nek ono jantungan piye nek ono kuwi? Ha ya ngene iki wis sing dong. Nang jawabe sapa? Ha ya wis dhewe-dhewe. Berpokal apa-apa kok. Mbok rasah bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, ning caper sapa? Yen cedhak tansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito aseh. Doni Milan mi goreng. Dang goreng mi goreng apa neh? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya madyang. Sugeng goreng. Pindo mimi lan mintuno. Poprau ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib segera sito dalang iki jane iki. Ha wis gak ora. Aku ngleceh ya ngleceh. No no. Aku kang satyo. Gili kita. Ini nanti.
mbok mulai rasa ngono iki lho. Anteng. Dadi tunggu sampean. Anu nganti arep pritil. Pelan saja. Pelan ayo, tapi lincah. Pasti to, Pak. Lincah ki ngono kowe. Tangane lho nganti arep. Ayo sing lincah ki ngono kowe. Nek ngono ki lincah, bab liyane ya lincah. Yakin to, wis. Saya deh. Lanjut Mbak Mega. Finger style. Tapi ya nek lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin tangan kok potol. Yang penting tapi terasa gitu loh. Ya nek nek ngono iki ya krasa ning ora wet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku, Mbak? Kendangan iki lho. Kendangan iki lho nek arep suwuk iki digropake penak biye. Oh, ngaten. Gas. Ayo. Munyanto berkah. Sampun menika sampun. Nggih, sampun. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun menika. Mbak Gedang Goreng. Weh. Apik. Nurut karo aku saiki. Sesone aku ga on. Ora sah nesu cah cileke ora sah dilawan. Ya piye cah cilik kemethak. Aja ngono kuwi, Cak. Aja ngono kuwi. Sing kira ya ngalah. Nek nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho, omongane ting clebung. Lah ya wis semen. Do bibir-bibir koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe iki rak ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. On sale jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun pinangkani. Nggih. Stasiun Tugu. Ing kembangan sedaya mriku namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan kok. Heh. Wae urung. Kok jek arep pamitan piye wong nyambut gawe. Kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketoke yo koyo biasane nek keri dhewe ki rak maca pat dandang gula. Ha iki kabehmu mung guyonan ora apa. Dumawe jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis. Derek mawon Mas. Aku mau dipesan karo Pak Sajimen. Nggih. Napa piye? Engko Mbah Royo karo Suhin iki ndagel sing lucu. Nggih. Ki sampean piye, Mas? Nah, lucu karo ora iki ndelok-ndelok anggarane, Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok? Lah nek aku ditambahi kursi iki mangko. Ning jane. Ya arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Hmm? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten. Enten WA. Napa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk gending sisi deman kagem konco-konco RKSB rapi kapane wondringo dalam kurung bapak lagi min menika jogo dalan wontening ngajeng yo. Oh nggih sing prat-prit nika mau. Nggih niki mong dinten pamundutan sisi deman. Okay. Hakim jalan namanya. Nggih. Nek bal-balan nggih hakim garis, nek iki hakim jalan. Nggih. Ana parep langsung diwilangani, Mbah? Nur. Derek napa jenengan pikantuk titipan ngoten menika. Entuk ora kowe. Nggih niki mau wonten ingkang ngersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora rak ngono. Ini lagune piye ta, Makne? Roro Jonggrang kowe pancen asu. Ayo. Ayo lakon Gunung Kidul iki yo ngene iki. Ini bocah-bocahnya jauh nyerempet-nyerempet iya toh aku sampai melacet toh nek wong Gunung Kidul ku muni bayem gasem terus bayung basung nek ayu cantik iya orang mau orang ngono kok
ayo dipinangkani. Iya, Mbak, Mbak Tatin karo Mbah Waluyo. Apa? Mbak Suhino? Eh, gedang goreng kok ana mbang terus. Akhirnya ngelenggono nek gedang goreng. Ngapa kok? Kok ngenai slebar niku ngapa? Engko dek gur patu bae jarene. Iya. Iya. Rara jengke. Yuk Mas Kimbul. Iya. Gak nonduk prajuritmu awes kalah perang. Putra ratu panggih Prabu Damaramaya. Ajeng ngapa? Aku duwe aji seki Pandhawa. Ora jaya kemanusa sono puja. Jangan aku me ayo tenang, orang aku sing nandang kasmaran. Awas pada pondok prajurit muka berkalah perang. Kamu logowe tapi Mas Prabu Kumbakarna,
sen kowe wanita parah kowe ora ngarep yen kandung iki ala nanging jagan aku aji sakti pondo moso hey hey aman do to sono tu apa ngapa? Ngapa? Tak bantu ngapusi. Ngapa? Wong jarene candi sewu nyatane candine ora ora cukup sewu ora ana sewu ngono. Ya coba diitung. Ayo diitung. Iya. Hae. Si setan kae ning pira? Candi mebel. Jiro. Eneng 450. Hae, kae candi Wiyaga. Kae 350. Candi penonton. Kae lagi swidak limo. Golemu jumlah luwes swidak sewu kemana tuh? Ora tetep kurang siji dong. Isik kurang siji. Ah ah. Ayo maklum lah kurang siji. Ora aku tetep mau dadi bojomu. Ah lombok jongo nongra. Ora dong. Tak jumlah aku mau dadi bojomu. Kurang siji ora gelem. Mau. Kudu gelem sewu. Iya. Nek ono gelem sing siji. Kowe dra. Apa kok waduh? Dadi reci. Reca. Reca iki nek lanang nek wedok reci. Oh. Waduh. Iki atas kabeh sak ndadase iki. Aja mek-mekan kowe, Nduk. Sing jeneng reca iki meneng mbok dikapak-kapak meneng wae. Wis dadi reca mantep to kowe ora apa-apa. Iki sak mudhun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa gak kasus. Tengah wae. Wah, iki jonggrang jonggrang kowe tegel tenan ninggal aku, Grang. Ayo Mbak Tati ini kan ten mamu nutan lali janji nih. Lali janji nih. Iki selar Mbak Pengreco ya, kuar Pengreco kan tahu. Oke. Enten pamu nutan. Apa? Ten WA assalamualaikum, waalaikumsalam. Salam saking kulo Sukoco Ketua PBKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Yo. Salam kagem sedoyo para kadang PBKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu lali janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan si Indonesia si. Yo. Enggang menangani Mbak Tatin boyo. Heeh. Yo langsung jumeneng wae. Nanti transfernya neng rekeningku aja. Aja duweni. Pejane dhewe-dhewe. Nah iya enggak ya. Iki anggere ketrima. Arep neng rekeningku wong ya neng rekening listrik jadi wes. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetap ya, ditembangke. Tetap. Lem lebu nang onamu. Terus aku entuk apa? Eh? Entuk apa? Ya entuk hasilnya sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja, ana sing njaluk ya dinehi. Ya gitu lho. Ning gandeng mlebu onamu ya bangeten nek ra dikeke aku. Lah ya kepiye wong yaene apa ya ana ATM buka. Ya sesuk ya kena tak tagih. Oh iya ora apa-apa. Di bawah ni. Oh nggih niki wae nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh nggih. Nek mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese jen kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksudnya piye to? Tegese iki sing grantes wing sampean tok. Di kula. Grantes kok lemune kaya ngene. Ayo lemu kan lemu grantes kan oke. Sapa contone sing ngendang? Nek orang grantes. Sing ngendang apa sing celentem? Kuwi sangka kesengkan kok nek. Orang grantes ning kesengkan. Lah iya. Ngagem bawa. Ngagem. Nggih. Nggih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku.
Mbak. Eh, aku sarep nembang lho. Eh? Wis menga ya wis kayak main muni. Dina Minggu kang tak anti ki mau terang tak kira arep dirubung larone alhamdulillah ora. Dek wingi di lubung laron yuk bubar gasik nopo? Eh? Jenengan? Kaya bubar gasik yang buatan merga terubung laron. Mergane? Ono keperluan. Trick up. Sekolah? Iya. Engkau bubarnya jam tengah lima. Neng, nyatane merga kelebon laron. Ora. Ayo gue kelebon laron, sak panggung kelebon apa? Ngatuki kerutuk kerutuk kerutuk. Es dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ya omongne? Ora aku mau ngomong ayo krungu ngono kok. Galak timenah, duh nang sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Mulane Mas Tulus entek dek. Oh iya. Do semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok. Ngaya. Sini. Iya, Bu. Dong apa sih? Eh? Dong apa? Kane. Neng ati iki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora, ora nek aku ora. Ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa ki jeng Nji. Ya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gedhe alasane. Apa to jane gedhe-gedhe gedhe-gedhe? Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik rasa ngomongke gedhe-gedhe. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung ketok kuping ki rasa omong. Sesone cukup umurmu. Iya iya iya. Aku kan niki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 taun gek men umure 18. Kok ngenepi ngono Mas? Heeh. Ngendi ana umur kok ngejak koncone? Karo hubungan ngono. Iya ta apa? Gek ora. Bes liwat. Weh. Awas lu Mas sikile. Kok nek do kepidak ban. Iki kan karang patuk kan buka tutup gek suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kena gek kowe melu bes wae kena. Sapa? Jenengane lho. Lah wegah. Besku dhewe. Kalau tekan Jakarta kena. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak rakurmu kendangane? Kendangannya apa suarane? Saya ngendang. Siapa lagi senengnya kimpul? Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Ora, nek sepo. Oh, apa sepo atau? Rasanya apa? Rata di aku wis ora merasa yo.
Samboyo lek men anu gedang gorenge. Apa? Dang goreng neh. Hmm? Sesa neng aja nggo kuning. Jelang apa? Kenapa? Ndak gedang goreng. Eh? Bangane aku kudu milih ndi? Walah iki. Pilih sing kuwi. Lambi merah kuning hijau itu sama aja, yang penting sopan. Nah, ora bolong-bolong. Nek ngono. Kok nek ora bolong ya rasa dinggone. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah iya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Pancing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Ha iya aku ra mung gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesum. Yo, jan-jan. Yo. Jaluk dipitesna nok iki. Yo. Pitesen ra apa-apa engko tak cas. Yo. Jan-jane kowe ning. Yen tak. Joget. Eh? Apik iso apa gagange, gagange iso. Bapak Ibu, menjangan kan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya, ya nek gundulku atos, gundulku atos. Eh, ya gundul iki atos. Lah iya tak akoni. Nek gundul empuke gundule sapa? Kae. Ya ora ana gundul kok empuk. Gundul. Kadang kala. Oh nek kok namo jek empuk ya. Oh bajikur iki bangeten leng ece. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing butone gedruk lho njenengan. Hah? Buton letak kowe piye? Hah?
aku gelem dikelatrak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Yeah. Enggak. Oh, dari tadi yo ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi yo. Oh, nek wis nang iki ki ora ngono kuwi. Allah. Jenenge kuwi iki jek wah gingsir. Ora kok wah gingsir iki ora. Lah? Ya kuwi mau. Wah gingsir wong. Ya jenenge menungso iki wah gingsir saiki iso seneng ro iki. Eh nek weruh kae kok wah ketok ayo ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso, ora iso. Jajali deloken sesuk. Beda. Oh, pengalamane sing ngendang. Aku kae ya. Lah ya kuwi gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nanti tau ini lewe aki ngono kuwi monggo guru nyetriko ana omah kidul jarene ra melu-melu aku lanjut nggih iya jan-jane kowe ning yang ngono kuwi nek wis anek wis rampung rek ya gek gur ngono kuwi to. Ah ra penak. Penake nganggo sing rada piye ngono lho. Maksud ning anita liya, Dreng. Ha iki kamu. Ya Dreng, ngono. Terus ora apa to ngopo? Jleng ngene terus gleng ngono wangun apik. Ya rak ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono iki ngono iki ngentekke turane iki. Eh aku nanggon apa jenenge channelmu do dibuli lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh dasare dalang yang mecicil lho. Oh ya men. Kalo komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok jan. Sampean iki nyengitke ning nagi. Ora tegese le ngundang lho. Sik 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 kok sik kok sik kok sik. Piye kata-katamu balenono le? Nyengitke, manggelke ning nek dinggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Ngono kok ora gelem duneke wah gingsir. Tapi arno suara aja nduk aja nduk. Lagi pirang detik yang ngono wis. Malik. Wis malik grebyang. Ora ngono lho. Ngopo? Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mbon iki tak teruske lakon sih. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Mbah Walu, Mbah Walu ya. Mau ya genah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger angger enek. Wis turu apa iki mau? Angger enek dalang muni arep teruske lakon nang jero padi. Kok penak mendelok aku joget. Aku ki ya akan men teruske lakon aku tak teruske lakonku yo nang. Ya ayo ngadek wong telu ge pamitan. Oh iya. Angger ana wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh Mas Suryane. Nggih, men neruske lakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe ge pamit. Lah iya. Boyok pegel ganti boyok. Nanti arep sawet. Arep boyo merot boyo ingsun ingsun. Nggih, boten ngancanipun Bapak Ibu, bapakipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun menggugati kali sing sambil kolo sihat mojo teman-teman sarimbit dados keluarga yang saya itu sakinah mawadah warahmah amin pikantur segi katrah melimpah sakit datang Mekah jelasan Medina alhamdulillah teparang yang sama ini kulo badi nyekar uro-uro uro-uro menawi lepat kulo nyun pangapura kaya kurungan wadah namun kemauan monggo kula turing lajeng nggih matur nuwun Mbah Walu yo matur nuwun Mbak Tatin sesuk ya mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang kurang enak di hatimu semanten ugi mengke kula kek aneh bumbu men enak ayo wis peace peace damai heeh ngene ayo nduk budal yo kae para sata kurawa wis padha dampyak-dampyak yo kabiyarsa swaranipun lera mbake ukara